Sak lore kretek njaraan ana protelon. Yen manengen tumuju Madiun dene mengiwa arah Magetan. Ngliwati protelon wanci jam 8 bengi. Sentot sing nunggang sepeda ontel wis mlebu desa Keniten. Ancase bakal nonton ketoprak ing desa kono. Nalika kuwi antarane taun 70-an Keniten durung mambu listrik. Sadawane dalan mung dicolok iting sing digantung ana emper omahe warga. Sing dadekake dalan ketok rada padhang mergo sunare rembulan tanggal 10-an. Lurung sing diambah gerunjalan. Dalane makadam sing watune sak endok-endok banyak gedene. Sepeda ontel sing ditunggangi sentot kepetung mentereng kanggo ukuran jaman semono. Weton anyar, tumpakane alus. Mula nadyan kadang kala rodane nanggel watu, nanging ora nuwuhake swara gembradak. Sinambi genjot pedal, sentot ndangak nyawang rembulan. Nalika bali nyawang lurung sentot kaget. Weruh-weruh neng ngarepe ana bocah cilik mlaku ijen tanpa ruang ing tengah dalan. Sentot petotoran anggone ngerim. Kanggo nyingkiri tabrakan sikile sing sisih enggal diudunake kanggo bantu ngerim. Nanging sajake keseimbangane ringkih. Mula sentot kepaksa mencolot saka sadel. Tujune ora nganti nubruk. Mlaku ning tengah dalan. Bosen urip yo. Ucape sentot atos. Yo mripatmu kuwi sing ora nyawang dalan. Mlaku wis ning pinggir kok isih arep ditabrak wae. Sing disemayani ora kalah sengol. Bayi sak kepel ngono dadak kakean omong. Wuwuse sentot emosi. Sing diuneni malah merenges. Sentot njundil. Nalika melengeh, untune bocah kuwi cumlorot. Bayi wingi sore reko-reko nganggo untu mas. Guneme sentot. Nadyan bayi wingi sore yen aku nganti kalah balapan sepeda karo kowe ndak sembah idri-idran. Sentot mas padhakake permono bocah ing ngarepe. Jebul wis uwong. Mung deteke wae sing cebol. Kowe aja nyepelekake wong cebole. Kalah balapan karo kowe, pilih dadi gedhi balmu aku. Panantange maneh kaya-kaya ngerti sing dipikirake sentot. Landi sepedamu kok ngajak balapan? Ora perlu sepeda, aku dak mlayu wae. Ngece ya kowe. Guneme sentot atos mergo rumangsa diina. Cobanen yen kowe bisa ngalahke playuku. Ampuh tenan kowe le. Yo, tak sanggupi tantanganmu. Njaluk tekan ngendi? Sak njalukmu. Huh, songar. Mlayu dhisik kono, ndak tututi. Wong cebol ndisiki mlayu. Lagune sing kediwelan nerak sunare bulan.
sentrot mesem sajak nyepelekake. Sepeda dipancalon lonan. Niate ora arep nyalip dhisik. Ngenteni si cebol kentekan napas lagi dilancangi karo diketak kupingi. Nanging wis sawetara adoh playune wong cebol iku isih tetep tahes. Suwe-suwe sentot ora sabar. Yen mung ngetutake playune wong cebol iku banjur kapan oleh nonton ketoprak. Mula pedal dipancal rusak. Petunge ora nganti rong genjotan wong cebol iku mesti kesalip. Nanging eloke saben arep disalip playune wong cebol mau sangsaya banter. Enggo ora ketututan. Sentot ngetok karosan. Ayo tututon aku. Apa mung semono kekuatanmu? Wuwuse si cebol. Sentot saya kemropok. Anggone genjot wimbuh dikencengi. Nanging meksa isih oleh samburine si cebol. Ana sak lore kretek njaraan wong cebol ngiwi-iwi. Tekan protelon wong cebol menggok ngiwo. Saking kemropoke sentot melu menggok ngiwo. Wis lali marang sediane sekawit anggone arep nonton ketoprak. Rumangsane sentot dalan sing diambah sangsaya munggah. Kringet dleweran. Ambekane menggeh-menggeh. Lakune sentot tekan sawenehe papan kang jembar banget. Semper alun-alun. Kahanane padang jinggelang. Pranyoto neng papan kono wong cebol mau dipapak balane sepirang-pirang. Dedeke padha-padha cebol. Surak rame mboto rubuh. Nyubya-nyubya rowange sing mentas menang balapan. Dipanggul rame-rame njur diumbul-umbulake. Sentot rumong soko wirangan. Karpe enggal balik nyingkri papan kono. Nanging sentot bingung kudu menyang ngendi arahe. Sentot kelangan kiblat. Meruh sentot bingung bolo balane cebol mau padha guyu lakak-lakak. Jejogetan nyenges dheweke. Neng satengahe rasa bingung dumadakan sentot diparani wanita cebol. Kaya kebo dikeluh nalika dheweke digandeng tangane dituntun digawa menyang sawenehe panggonan. Neng papan sing ditekani sentot ana pahargyan gedhen kanthi nanggap ketoprak. Sing nonton jejel riya. Ketoprake gayeng. Sedelo-sedelo penontone guyu gergeran mergo dagelane lucu. Sentot uga melu guyu kepingkel-pingkel. Semono uga nalika adegan perang. Pemaine prigel bela diri. Pencolotan mrono mrene. Kadang kala uga salto memburi. Nanging sentot keganggu anggone ngematake ketoprak mergo ora betah karo ambune abab sing metu saka pawongan ing sisihe. Ambune badhek lan bacin. Apa dheweke mentas nguntal badang tikus? Batine sentot gregeten. Gitoke sentot dadi mengkorok nalika noleh ngiwa sumurup wong cebol sing mau mentas balapan karo dheweke irunge grumpung. Untune gedhe-gedhe. Dawane
ngliwati lambing ngisor. Semono uga nalika dheweke mengonengen. Wanita cebol sing mau gandeng dheweke rambuté dawa. Diure nglembreh nganti tekan lemah. Bangkean mendhuwur tanpa busana. Dene perangan ngisor nganggo sandangan terusan putih polos. Payudarane nglegena. Raine tanpa kulit. Mripate mendolo. Sentot saya wedi. Arep bengok lambene kaya dijejeli gombal. Bisane mung ah. Wetenge kaya diudek arep muntah. Ketoprak bubar. Sing nonton uga melu buyar. Sentot ora bisa ninggalake papan kono jalaran digujer dening sing lungguh ana kiwa tengene. Nalika dheweke mberot, pewujudan loro kuwi metu nesune. Sentot diruket. Abab sing ambune ora enak saya ndulek irung. Sentot bengok-bengok njaluk tulung. Saking wujudan cebol malah gembruduk moro lan bebarengan ngebuki anggane. Sentot ora bisa budi. Ujuk-ujuk dheweke weruh pepadang. Langit sumilak lan bebarengan karo kuwi cebol-cebol sing maune ngrubung dheweke age-age nguwali pangebyuke lan enggal-enggal melayu sumingkir. Sentot tolah-toleh. Jebul dheweke mapan ana tengahe dapuran pringori ora adoh karo kuburan. Sepedane kecepit papringan. Wancine jebul wis esuk. Dheweke sumurup sawetara pawungan teko manggul pacul sajak arep gawe luwengan kanggo ngubur warga sing tinggal donya. Sentot banjur ditulungi. Saka keterangane tukang ngeduk kuburan mau, Sentot lagi mudeng yen dheweke kalap ing pasaryane Mbah Bayi. Dek taun 70-an kuburan Mbah Bayi oleh sakidule lapangan. Saiki lapangane wis ora ana mergo dideki gedung sekolah dasar.